Lho, sakmene iki wis cukup. Wis cukup iki. Wis, sampeyan wis. Mana pun Pak. Wah, lu genjerku. Swagere terak banjir mesti membengi hujan kok yo. Aduh. Suwi aku ora sing genjer. Lho, tenan. Iki lho diresiki bapak iki mesti. Kuwi dolakan genjer ki bentuke kaya ngono kuwi. Oh, kok bedane ketok melo-melo bareng kok. Nek iki dong telo, wis beda iki. Satu ya, nek bar udan. Ndi Bu apa sira? Raban ke wedhus ya. Kok kayaknya wedhus. Makasih. Ya, lombok ayo opo sih seger-seger ya. Ning kok akeh sing dunganu? Heeh. Tekan udan ya Bu. Oh, kena ketemu. Loh, iki bar iki kok digodhog. Sini Bu. Ya penak arep ning desa iki iki ameh jangan ameh nggih bakwan yo turut emper ini wis ono. Ora usah tumbes. Kok apa Mas ini? Oh, nggih. Iki dong telo apa jenengane, Bu? Karet. Dong telo karet. Nak sing dawu-dawu Cakar ayam. cakar ayam. Ceker sapi ono ora? Ana kae Budi.